Sampun mbah, sampun jejek tanah Jawa. Matur nuwun, Sayyid. Cuma niki kenging kangge perjanjian, besok nek tanah Jawa wis miring ngidul maneh, gelem gak gelem bakal dijaluk karo anak putune jin priprayan. Alhamdulillah. Azi qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Afa immata au kutilan qolabat ala aqabikum wa may yang qolib ala akibaihi falyadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Al-ayah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah al-qail afdalul a'mal salasun al-iman billahi wa rasulih wal jihadu fi sabilillah wal hajjul mabrur. Al hadis au kama qol wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Sadatinal kiram al ulama warasatul anbiya wa bil khusus Al-Mukarram Gus Maksum. Al-Mukarram Gus Atik Ismail lan lintu-lintunipun ingkang tansah kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamungnya yang kami hormati, Bapak Ibu para rawuh sedaya, langkung-langkung dumateng para pisepuh lan para pinisepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Alhamdulillah kita aturaken matur syukur dhateng ngarsane Allah. Salawat salam muka tetap kalimpahkan datang kajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng segenap panitia penyelenggara. Ugi sangat matur nuwun atas kehadiran panjenengan kanthi niat setunggal memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih haul dumateng Sayyid Malik Ibrahim. Nomor 3 haul para sesepuh gogor madrasah. Mila kula bahas masalah haul. Kula leiling Sayyid Malik Ibrahim. Diudikno iling dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki malih eling kitab pakem tanah Jawa. Tanah Jawa niki nek nurut pakem tanah Jawa dimulai kit zaman Jepang gak sampai 500 tahun
tanah Jawa niki wis jerno dadi lautan. Mulane sing enak sing dikarangan nombo ayo didol terus minggat. Wacap ya. Jadi mulane nek nurut kula gak gopo. Babatalah pabrik-pabrik di tekno wong asing padha gawe pabrik ngene wis gawe-gawe ya. Nek diitung kit zaman Jepang gak sampai 500 tahun wis dadi lautan. Lah sak durunge dadi lautan apa ora gonjang-ganjing tanah Jawa? Jawabe mesti iya. Para hadirin, mulane ngekholi Mbah Sayyid Malik Ibrahim, ngekholi sesepuh-sesepuh madrasah memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki namung ngetingalaken terima kasih. Untung panjenengan ngekholi sing sepuh-sepuh ngeten iki. Tapi ayo diilingi. Tanah Jawa sak durungi dinggoni para menungso. Tanah Jawa niku sipate geng liwan liwung. Ya ana sing nggoni tapi duduk menungso. Ngene ku bangsane jin pri prayangan. Nggih wau sing diterangaken Gus Atik sing nenggoni niku gendruwo karo wewe gombel. Tapi ora koyok jare arek-arek nika gendruwo tukang menjahit, wewe gombel dandak nokotan, rapi loro kok morat marit, ngalor ngidul sing nagih utan lho. Dudu iku ngono lho kan. Nah, timbangane loro morat marit ya paling rapi papat bisa ngono. Para hadirin, kula ngomong niki nggih mboten kesusu-susu kok dene perkara sampean kudu mantuk. Monggo kula tak nyeritani sing cidik-cidik ngeten iki. Tanah Jawa nalika ditinggoni jin priprayangan kene diarani tanah sing paling angker. Sangar sahingga disebut jalma mara, jalma mati. Iki kenyataan. Teko negara ndi ae mlebu nang tanah Jawa, gak sampe mlebu nang tanah Jawa wis mati. Lah terus sapa sing iso mlebu nang tanah Jawa? Sing iso mlebu nang tanah Jawa sering disebut-sebut nggih niku namine Syekh Subakir. Sak temene Syekh Subakir niku sing jenengna wong Jawa, Syekh Subakir. Asline niku ngoten putune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing disebut Sayyid Muhammad Al-Bakir. Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubra bin Sayyid Husain tapi dede kula bin Sayyidatina Fatimah binti Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi cene genah. Lah iku wong teko ndi? Teko tanah Kadarat Maut Yaman Selatan. Lah saiki pesarehane nggo ndi? Ya nggo kono nggo Kadarat Maut. Mulane ten tanah Jawa niki enten wong ngekali Syekh Subakir diceritakno jari iku kuburane Syekh Subakir. Kula gurak. Mergo kula diundang ngaji teng mriku tambah tak urak-urak. Keliru. Ya mbuh bekne anjene kuburane Wak Bakir. Lho ngoten mawon. Nek Syekh Subakir jelas dudu
Jadi mulane nek ana wong aran-aran iki pesareane sing sibak. Krana wis babuh piranti-ne. Perang kalih jin priprayangan mboten saged dikalahaken. Akhire menang. Loh tenggriku niku kok dadak kepethuk sesepuh. Sing asale berjuang kandhas gak ana rewangi malih mertapa. Nggone Gunung Merapi namine Syekh Maulana Robah. Tenggriku kanggo ditukani Subakti. Bareng tanah Jawa wis dikuasai Syekh Subakir jin priprayangan disisih nonang Segara Kidul. Mpun nyisih ten Segara Kidul niku ratune jin priprayangan. Sinten namine? Sinten namine? Noyo Genggong. Nggih. Wong takoni sapa ratune Pak De. Noyo Genggong niki terus metuki Syekh Subakir. Sayid. Enten napa, Mbah? Anak putu kula niki kok padha disisihaken ten kidul. Lah nggih kula badhe ndeder anak putu teng tanah Jawa, Mbah. Ngeten lho Sayid. Tanah Jawa niki saged dinggeni menungso. Tapi tanah Jawa kudu diatur dhisik. Diatur terus pundi maneh, Mbah? Monggo dipirsani. Tanah Jawa niku sing sisih lor gak ana banyune. Sing sisih kidul banyune luweh-luweh. Napa sebabnya? Dereng jelas, Mbah. Nah. Niku kula aturi priksa. Anane tanah Jawa sisih lor mboten enten banyune sisih kidul udan banyune luweh-luweh mangkane udane niku padha. Niki nuduhno nek ancene tanah Jawa niku bentuke miring ngidul. Tanah niki nek miring ngidul jelas sangar. Lah nek sangar putra wayah Nabi Adam manggon teng ngriku mboten ngarah nek krasan. Isane sangar niki ilang, anak putu Adam iso krasan manggon, monggo dibentuk tanah sing miring ngidul niki perlu panjenengan jejegaken. Iya nek miring nempel. Nek lah wong jagat hari ini. Iya nek ngiring no tempe. Tiba-tiba wong Islam itu kedian berjuang-berjuang gak kanggu awak ini. Mulanya ini ada wong Islam kadek dikandani, ayo berjuang kanggu umat. Ojo penting no awak ini. Ayo penting no kepentingan umum. Kasebe menang. Dan kasebe. Lu kaya ngoten saya Subakir. Bareng kaya ngoten Syekh Subakir dirembaki kali Noyo Genggong langsung sowan dateng Madinah. Tenggene Raudhah Mular sing disambati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Rasul nyuwun pitulungan. Amrate tiyang berjuang merjuang no anak putu. Tanah Jawa saged dinggeni menungso tapi nek saged dijejegaken mboten miring kidul. Dipanggi kali Kanjeng Nabi wis bali oleh wis ana sing jejegno dhewe. Sopo? Nggih gandengane Kanjeng Nabi malaikat Jibril alaihi salam. Dicekin mah. Nah,
Bareng pun jejeg Sayyidul Bakir wangsul mriki malih manggihina ya kenggo. Sampun Mbah, sampun jejeg Tanah Jawa. Matur nuwun, Sayyid. Cuma niki kenging kangge perjanjian, besok nek Tanah Jawa wis miring ngidul maneh, gelem gak gelem bakal dijaluk karo anak putune Jempri Prayangan. Lan opo sampeyan kok lenger-lenger di kandhane kok dalan. Dan sanganane melek kok gak obah. Diterusno ta niki. Oh. Suarane ya sik banter. Para hadirin bareng pun kaya ngoten. Kanjeng Nabi disowani malih. Kali Syekh Subakir. Terus pundi Kanjeng Rasul Tanah Jawa niki isane mboten miring idul malih. Kanjeng Nabi dawuh kudu kok pasang tumbal. Tapi tumbale Tanah Jawa iku duduk tulisan yaiku menungso sing dadi pilihan. Sopo nggih putra wayahe Kanjeng Nabi. Para sayyid-sayyid, para khatib-khatib. Termasuk wali wali songo. Mulane nek ana wong takon apa wali songo kok manggon ngulur kabeh gak ana sing nggo kidul. Rodok ngidul tapi duduk wali Gus Kusen. Niki ana sing jawaban niku jawaban nyepelekno. Iya mergo iku biyen teko ning mrene iku dagang tadi oleh didelelor iku bisnis jenenge. Ngawur ae jawaban. Jadi didelelor kanggo tumbal. Kanggo timbel. Supaya gak miring idul menungso ketumbaling jagat mula dibak nek panjenengan waos ahlu baitil mustofa tuhuri hum amanul ardi fazakiri putra wayahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sing gelek nyukuri sing gelek ngilingi sing gelek hormat ngoten lho fadzakiri sebab hum amanul ardi putra wayahe Kanjeng Nabi niku dadi pengayom maning jagat termasuk Syekh Maulana Malik Ibrahim lho ngeten iki ya apa carane nyukuri. Ya nek mari sembahyang Fatihah dateng Wali Songo. Ya nek mari sembahyang Fatihah nang Syekh Subakir. Nate kira-kira? Lho ngono ngaku wae enak. Para hadirin. Areng empet ditumbali para wali. Niki karek perhitungan ae. Nek wis tumbal-tumbal niku gak diilingi. Mergo tumbal iku termasuk jimat. Iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek wis gak dirumat kiamat. Lho gak enak. Dadi mulane nek wali-wali niku wis disepelekno. Ulama ulama warasatul anbiya wis disepelekno. Terserah. Berarti tumbale Tanah Jawa itu dianggap gak kanggo. Lah tumbal niku nek wis dianggap gak kanggo, suwe-suwe ambles. Tambah jero. Amblese tumbal niki gelem gak gelem Tanah Jawa niki bakal miring ngidul. Kula takon panjenengan. Kira-kira saat niki Tanah Jawa wis miring ngidul napa dereng?
Alok rodok niku berarti tahu ngukuri niku. Tanah Jawa niku nek gelem mandang secara jelas niki wis miring itu. Contohnya Gunung Kelut meledos. Nen, cari arek-arek Gunung Kelut akeh ulane dilulut karo Jawane jadi keplekno jane nalah. Gunung Kelut jeblos pira wene. Lahar mutah ngalor ngetan. Wis dianggap lor etan bakali kerem. Tapi kenyataan lumbledose ngalor ngetan, mutai ngalor ngetan, lahar niki lu nyekitung. Lula lahar gak ilok segaya ngetan niki lu nyekitung ngulon le munggah gunung anjok ngidul embong gede ngidul gunung niku sampe dadi kali akhirnya lahar niku anjok tenggene segoro ngidul dan kira-kira ngerti niki sampe bayangin no miring nopo miring lho wong tua-tua niku terus nuturi ya iki nak bakale ketekan Arworo Tanah Jawa rebutan ngupaya bukti tan etang anggeping projo tan tahan priye ngati ketungko praptoneki bekebluk ingkang jejangkung kelakon isuk loro suri mati suri loro payak para isuk banjur parloyo nek diretekno iki jani ono kisruh sak negoro kira-kira wis ta ira ya. Apa sebabe rebutan ngupaya bukti kabeh kepingin ngetokno kebolehane dewe-dewe sampai tan etang anggeping projo ibarate anak wis gak kena dituturi karo wong tuwa ibarate murid wis gak kena dituturi karo guru ibarate santri wis gak kena dituturi karo kiai ibarate rakyat wis gak kena dituturi karo pejabat sing ono pokoke tan etang anggeping projo apa-apa sampe terjadi kaya ngono tan tahan priye nganti tapi sak prono-prono gak ono wong ngayem nguatin jumlah-jumlah gak karu-karuan apa-apa sampai kaya ngono ketungko praptoneki begebluk ingkang jejanggung janjine tanah Jawa niki nek wis miring ngidul maneh gelem gak gelem tanah Jawa niki jange direbut maneh karo bangsane jin peragangan. Tane wis ngono hati-hati. Karek ngenteni kapan terjadi wallahu alam. Kelakon isuk loro suri mati, suri loro para isuk banjur panglolo. Senajan ngono kaya ngono, sing butuh matek ya matek, aku tak kari-kari ya. Tapi kula yakin gober madur sautuh Allahumma. Amin. Ngoten. Niki berjuangi putra wayahe Kanjeng Nabi mboten namung merjuangno agama Islam tok tapi merjuangno anak putu supaya tentrem ayem oleh manggon di tanah Jawa. Ki Malik Ibrahim jujuke ngeten gresik mriku. Ini gue ceritakno mulane alhamdulillah beriki pancene wulan mulut ngeten iki sedane Syekh Maulana Malik Ibrahim
pun berjuangnya masalah agama. Kula kali panjenengan ya ayo berjuang. Tapi wong berjuang niku iso sukses keseluruhan mboten iso. Dadi yo nurut kemampuane. Wali Songo niku lho pun kaya ngoten le merjuang agama Islam. Iwo semonten sak tanah Jawa wis iso klebon agama Islam. Ono siji daerah sing gurung klebon agama Islam diarani daerah tertinggal. Niki cerita. Lah sapa sing terusna berjuang yo anak putu. Mulane kula nunut-nunut kali jenengan elek-elek gawe pondok kaya ngeten iki. Aten. Apa kok gak ditunggoki? Lah wong mriki nggih kakek sing pinter. Kula niki lak mek nunut-nunut melok-melok. Dene sing terusna ya wis pejare anak putu besok. Apa ya nek wis dadi kaya ngene iki terus diakatno tanahe didol jane digawe pabrik ya mbuh. Insyaallah mboten. Daerah sing tertinggal Wali Songo gak mampu nglebokno didikan agama Islam. Nggih niku sak wetane Gunung Lawu sing diarani daerah Ponorogo. Pun semerep Ponorogo. Nah, Ponorogo. Sak wetane Gunung Lawu. Apa wali-wali kok gak mampu nglebokno didikan agama mruno durung wayahe. Terus sapa sing iso nglebokno didikan agama Islam mruno tibake adikne Raden Patah. Tunggal ibu siji bapak mlebu nang daerah Ponorogo nggih niku sing disebut Bathara Katong. Bathara Katong, Bathara Kala ya apa sih nek kowe ngono. Dirungokno dhisik ta wong omong Bathara Kala. Bathara Katong. Bathara Katong niku nek dimaknani lir kadya dewa kamanungsan. Apane? Ampuhe. Apa sebabe kok Ponorogo angel dileboni? Sebab Ponorogo niku enten danyange daerah. Sifate lir kadya macan lho. Samenten katai sinten sing wani ngraupi macan? Lah, entek rairi to ngono ae ya kita. Dadi lir kadya macan. Jenenge singa bareng. Pendukunge para warok. Ponorogo mulane kecrita akeh waroke. Ana sing jenenge warok suruh bangsat. Ana warok suruh gento. Ana warok suruh menggolo lan sak piturute. Gus Husen kok apal tunggale warok. Hadirin lha yang ngoten niku bareng tentrem ayem daerah Ponorogo niki wis klebon didikan agama Islam. Singa bareng tunduk. Kate lapo warok-warok gak sowan nang gone Bathara Katong. Bareng sowan ten gene Bathara Katong sami matur. Eyang enten apa para sesepuh? Margi ingkang pundi ingkang panjenengan tindakaken. Kok saged nanglukaken danyang sing sipate lir kadya macan niku singa bareng. Wong biyen niku nek ditakoni bab keapikane awake niku mesti nyilemur. Oleh jawab niku nganggo sanepa. Sanepo niku paribasan tapi diperagakno. Paribasan niku nek diunekno ya dadi paribasan. Etan kali kulon kali. Den. Kate nyabrang gak ono wote. Etan gati kulon gati. Lah ya kok padha metenge lha ngono.
niku paribasan. Lah nek diperagakno lho niku jenenge malih sanepa. Oleh gawe sanepa niku hebat. Sampai berbentuk kesenian tradisional Ponorogo. Nggih niku sing diarani. Lho ya kok apal kabeh dalan menene. Nate ndelok reok Pak lho. Lah, mate. Reok lah. Reok niku sakjane ngoten sanepa. Reok niku dadi cara Jawa. Nek reok bayang gaprek diguyon kemanten anyar, reok. Aniku reok. Kau nak wong arani reok, mboten reok. Tibae reok niku bahasa Arab saka kata ra'yul haq. Maknane firasat yang benar. Mulane sesuai kali dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Wong mukmin nek nrimo firasat aja disembrayang sembranakno. Sebab firasate wong mukmin iku pandangan duduk moto ketek tapi iku pandangan hidayate Gusti Allah. Ra'yul haq reok. Ya napa oleh gawe firasat digambar sirah macan. Niku winangka gambari sing nengo barong. Dilunggui gagak merak. Loh, gagak merak niki lho kok gak notol panganan tapi sing ditotol niku tasbeh. Nggih. Mulane nek ana wong gawe gambar reok, gagak merake kok gak notol tasbeh, niku jenenge cara wong ngaji gak khatam sejarah. Wis merubah sejarah. Berubah ular-ular, berubah angger-angger. Ya napa sih maknane sakjane mek ngeten. Singa barong dirumbui gagak merak. Gagak niku nek dimaknani gagak nak. Aku iki nek bengi gak tau turu, merak iku wong meremai ora. Lho. Gagak merak. Gagak nak, nek aku bengi turu iku gak. Wong aku meremai ora. Lah napa, Mbak? Ya ngumetno tasbih niku. Lho ngoten lho. Siji mek kula mek sampeyan. Aku gak tau turu nak nek bengi. Lah napa, Mbak? Ngumetno mbokmu ngono lho. Lho. Nek ngumet do tasbih niki baru sesuai kali sing didawuhaken Gus Maksum kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Jadi nek bengi tangi terus sembahyang tahajud. Nggih niku jenenge gagak merak notol tasbih. Lah nek tangi bengi mari nguyuh mungker maneh. Niku jenenge gagak merak njot dibanting. Iyalah mbok. Nah. Ngeten iki para warok niku matur malih dateng Eyang Bathara Kartom. Aja Bathara Kala lho. Syaratipun kados pundi Eyang? Panjenengan nek dalu kok kiyat mboten sare. Jawabe Bathara Kartom. Itungen lan pahamen piro lan apa wae jenenge tabuhane reok iku lho. Wau terus jenengan tau ndelok reok pinten katahe tabuhane reok.
Lah ora tau ngitung mek joget tok. Tabuhane reok niku 5. Ya niku dadi syaraté betah melek. Siji ketuk. Ketuk niku kaya terbang tapi kedung cilik nek ditabuh bantet. Maknane ketuk niku wong niku nek gelem caket mesti kepethuk. Caket nang Allah mesti petuk rahmati Allah. Caket nang padha menungsani bakal kepethuk keapiane padha menungsani. Mulane Quran didawuhno hablum minallah wa qablum minan nas iku syarat wong urip. Hubungan baik kepada Allah secara ibadah, hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Lenger-lenger maneh. Ya ngono wis pokoke gak kematen ngene wis. Dadi ketok niku maknane bisa napa nek gelem nyaket mesti bakal ke petho. Cici. Lah ketok niku isane kuat kudu kenong. Nggih. Wong iku nek wis oleh kepethuk niki kelawan seken yaiku bakal dumunung. Lho ngaten lho. Lah isane kenong ya kudu kempul. Carane nek sungkem kaya kumpul dadi siji. Allahu Akbar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Dan wapacari kabeh niku lillahi rabbil alamin berarti kumpule kawula Gusti. Lah nek kumpul padha menungsane napa malih kula kali panjenengan. Ojo katik kakan reken balekno satu nusa satu bangsa satu bahasa bahasa Indonesia. Pendete. Ngono katik pangling bareng. Jadi ketuk, kenong, kempul. Lanek wis kempul, ketuk, kenong, ya kudu kendang. Barang iku nek wis seken, ya wis ndang nglakonono. Ojo kadek tempo. Kendang. Dadi nek wis seken, ndang kandang. Mulane sembahyang tahajud nek kadek direkenake-ake gak sida sembahyang riko. Nek maca Quran total-total sih segala sido maca ring. Zikir kate diitung-itung, kasih do zikir. Mulane nek wis seken ndang. Lunga kaji mawon nek wis seken kadang berangkat ya sido wuru. Dhuwit wis cukup digawe lunga kaji dadakno wong dodol gogolan murah. Nah. Tukono gogolan nek karepe dulurno tanduri tebu kobong alhamdulillah. Lho terus ndang iku lho ndang lapo nek wis seken tabuhane reok ana gongso ndang-ndang negumno sing maha kuwasa. Mulane disemboyani karo Sunan Giri lir ilir. Lir ilir tandure wis wilir. Dan tak ijo royo-royo tak sengguh kemanten anyar. Cahangon, cahangon, penek, no blimbing kui. Lunyu, lunyu, penek. Lho, yarani kendang, nek wis sekendang, lunyu, lunyu, penek. Kanggu masuh, dodotiro, kanggu nyuceni, lahir kelawan batin. Dodotiro, dodotiro, kubitir pedah inti pinggir, dondomono julumatono, kumpung jembar kalangani, kumpung padan, rembu, lame. Nek surak, surak odewi aku moh. Ih, ngaten lho. Mulane diterangno teng ngriku, limo niki gak iso rempek nek gak dimei suling. Mulane reok niku mesti digangkangi nganggo suling. Artine suling niku carane eling nang Gusti Allah iku kudu dipesu. Kudu dipeksa. Gak enak-enakan. Sedekah dipeksa. Bayang subuh dipeksa. Gak dipaksa ya sida nek wong sembahyang subuh usul li fardhu subhi kawanan lillahi taala walane gak dipaksa nggih kawanan takrinan lho lah nggih ya kawanan ya krinan lho
Nggih, mulane suling niku carane eling niku kudu dipesu. Mulane reok niku nek ditabuh mesti tertib. Dang ketak tung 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 dang ketak tung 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 tak terusna dadi kabeh kae nang. Pun kula ngaturaken kirata nggih niki minangka perjuangane Wali Songo. Nggih, perjuangane Eyang Bathara Katong. Nggih, perjuangane Syekh Subakir diudhekaken nggih perjuangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula kali panjenengan anak putu niki iso terus tetep berjuang napa sing dadi dawuhe Kanjeng Nabi afdalul a'mal salasun. Siji, iman nang Allah Rasulullah. Nomor loro, merjuangno agamane Allah, agama Islam. Nomor telu, nek duwe dhuwit lunga haji supaya dadi haji sing mabrur. Pun sak monten Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad.